Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridaillahi ta'ala. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrati al-qutub jami'il maqam wa al-quthil azam sultan al-awliya Syekh bin Hasan bin Ali Asy-Syadili. Wa ila hadratil mursyidina murabbi ruhina maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim, khususan al-qutub Syekh bin Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina ustadzina mu'allimina walidina, khususan masyayikh Darul Tauhid Hasaniyah. Wa ila hadrati sahib hadal kitab tanbil lughafi Syekh bin Laith Nasr bin Muhammad Samarqand, khususan Kiai Misbah Mustafa wa usuli mafrani al-Fatihah. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa matana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-faqih radhiyallahu ta'ala an, innal mu'mina la yaqsidu an yaqa fi dhanbi wa la yata'ammadahu li anna Allah ta'ala qala wa karraha ilaikumul kufra wal fusuq wal isyan ila al-ayah. Wa qala dawuh sinten al-faqih radhiyallahu ta'ala an, ing dawuh innal mu'mina sedune wong mukmin iku layak situ ora nejo sapa mukmin ayyaqa yen ta tumipo sapa mukmin fidzan bing dalam dosa wala yata'ammadu lan ora jarak sapa mukmin hu ing danep lan Allah kana sedune Gusti Allah taala qala iku dawuh sinten Allah ing dawuh wa karraha ilaikumul kufra wal fusuq wal isyan. Wa karraha lan gawe gedeng sinten Allah ilaikum maring sira kabeh al kufra ing lakon kufur wal fusuq lan fasik wal isyan lan maksiat. Fa akhbara mulai nyeritakake sinten Allah anna ing sunai Gusti Allah iku qad baghad temen gawe gedeng sinten Allah ilal mukminina maring pira-pira mukmin al maksiat ing maksiat. Fala yata'ammad monggo ora jarak sapa mukmin fala yata'ammad monggo ora jarak lakoni maksudnya ing maksiat sapa al mukminu wong mukmin walakin yaqwa lan tapine tumiba sapa mukmin fiha ing dalem maksiat fi halil ghaflati ing dalem tingkah lali ora yajuzu monggo ora wenang apa ayyara apa yen to apa ayyara yen to den cela sapa mukmin biya sebab maksiat ida taba dalam nalikane taubat sapa mukmin. Jadi iki ana dawuhe musannif ngene wong sing iman iku ora bisa nejo nglakoni dosa lan mesti ora jarak. Napa? Karena Gusti Allah taala dawuh sing artine ngene. Lan Allah taala iku gawe sengit marang sira kabeh, maksudnya wong-wong mukmin ana ing nglakoni kufur, fasik lan maksiat. Ing ayat iki Allah taala nerangake yen Allah iku ndadekna wong mukmin, maksudnya wong-wong sing ngurup imane dadi benci maring maksiat. Jadi ora ana wong sengaja oleh nglakoni maksiat. Nanging kajegore ana ing maksiat iku ana ing tingkah lali. Dadi ora kena den ina-ina mergo maksiate yen wis taubat. Jadi intine ngene. Kok ana wong ning donya nglakoni dosa.
Dene iman, dene ngaku iman ning Gusti Allah, dene Islam agamane. Tapi kok nglakoni maksiat, iku ya aja sampai awak dhewe sapenake dhewe oleh ngino. Jadi ketika enek wong mukmin dene bermaksiat, iku gak entuk disalahno sepenuhe. Ya mergo dengan alasan ngene, Gusti Allah iku nyiptakna wong mukmin. Maksudnya wong mukmin iku ditakdir asal mulane iku ditakdir benci karo kekufuran, ditakdir benci karo kefasikan, tur ditakdir benci karo kemaksiatan. Jadi gak entuk sak penuhe awak dhewe nyalahno wong mukmin sing maksiat. Mergo ya asal mulane asline wong mukmin iku ya jelas gething karo maksiat. Saumpama kok nglakoni maksiat gitu wae. Ya musannaf ning penjelasane, saumpama kok nglakoni maksiat, ana wong mukmin kok nglakoni maksiat, berarti iku dalam keadaan lali. Maksudnya lali iku ndekne gak nyadar lah. Maksudnya piye ya? Intine maksudnya lali iku ndekne tanpa unsur sengaja sepenuhe gak iso diarani ngono. Jadi wong mukmin intine ngene, wong mukmin kok dene nglakoni maksiat, iku ya gak entuk awak dhewe menyalahkan wong mukmin iku dhewe. Gak entuk sepenuhe. Jadi awak dhewe kudu paling ora ngelingno, paling ora ngekeki pituduh sing bener iku kaya piye, sing salah iku apa, sing dilakoni iku salah apa bener. Jadi ora kena den ino-ino sebab maksiate yang wis taubat. Apa meneh nek wong mukmin iku wis nglakoni taubat. Dene nglakoni maksiat wis panjang hidupe, tapi kok wis taubat yo gak entuk awak dhewe ngino-ngino maksiat, gak entuk awak dhewe ngungkit-ngungkit kesalahane. Oh dinane kuwi nglakoni ngono. Gak entuk selagi dene wis taubat. Jadi ketika seorang mukmin wis taubat, seorang pendosa mukmin dene taubat, iku ya anggap ae awak dhewe. Maksudnya awak dhewe kudu nganggep kesalahan-kesalahan sadurunge kuwi gak pernah dilakoni. Mbane awak dhewe mbembo ora mbembo. Intine ngene. Wong mukmin nek nglakoni maksiat iku, nek dene taubat iku insyaallah selagi tobaté tenanan iki. Insyaallah dosa-dosa sing dilakoni iku dihapus karo Gusti Allah. Dadi wong mukmin ketika dene taubat, dosa sakake kaya apa nek dene taubate tulus tenanan, iku dosa-dosane sing wis dilakoni iku dihapus karo Gusti Allah. Iki kesimpulane ngene. Nek awak dhewe ngerti ana wong sing taubat mau neh nglakuin maksiat terus, iku awak dhewe gak iso utawa gak entuk ngelek-ngelek. Oh denane kowe bar nglakoni zina, gak entuk, mergo dene wis taubat. Oh denane bar nglakoni bar maling ngene wae gak entuk, mergo dene wis taubat. Jadi ketika kok ana seorang mukmin wis taubat, meskipun iku maksiate wakeh, awak dhewe gak entuk ngino-ngino, gak entuk maido kemane. Waru ya Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu qala dawa sinten Ibnu Abbas idza taba ndang nalikane taubat sapa abdu kaula taba mangko nrimo taubat sinten Allah subhanahu alaihi wasallam wa ansalan kawilali sinten Allah al hafadzata ing malaikat sing ngreksa abet. Makan ma ing perkara kang ana sapa hafadzah iku katabu padha nulis sapa hafadzah min masawa amalihi sangka pira-pira eleke amal-amale abet. Wa ansalan kawilali sinten Allah jawarihahu pira-pira kautane abet. Ma ing perkara amilat kang nglakoni
apa jawarih mesti jawariyahu ing pira-pira anggota badan agamane anggota badane abet ma ing perkara amal kang wis nglakoni apa jawarih minal khotoya bayane pira-pira keluputan wansa lan gawe lali Allah maqamahu ing panggonane abet minal ardi sangka bumi wa ansalan gawe lali sinten Allah maqamahu ing panggonane abet minas samai sangka langit liyajia rapun yen teka sapa abet yaumul kiamat ing dalem dina kiamat walaisa hale ora ana apa sayen suci-suci minal khalqi sangka makhluk Allah iku yashhadu nyaksani apa syai ali ing atase abet bidzalika kelawan kono-kono dosa. Ngene, kok ana seorang hamba dekne taubat, bener-bener taubat ning Gusti Allah maksudnya oleh taubat tenanan. Iku taballahu alaih. Gusti Allah bakal nrimo taubate wong iku. Jadi gak usah minder meskipun dosane sakake kaya untuk segara misal. Iku selagi dene gelem taubat, gelem tenanan oleh taubat, bener-bener ngerasa getun mergo maksiate, bener-bener istighfar ning Gusti Allah, tur duwe niatan gak bakal baleni maneh. Iku Gusti Allah tetep nerima taubate wong iku. Wa ansal hafadzata makan katabu min masa wa amali. Bahkan Allah, Gusti Allah iku bakal ngekei lali malaikat pencatat amal. Malaikat sing tugasnya nyatet-nyatet amal elek iku. Nek wong iku kok seorang hamba taubat, malaikat pencatat amale iku bakal diparingi lali ke Gusti Allah. Jadi kesalahan-kesalahan sing wis dilakoni iku catetane kaya ketlingsut lah kampane. Wa ansa jawarihahu ma'andat min khotoya. Tur anggota-anggota badane sing biasanya dienggo maksiat, mbah iku tangane dienggo maksiat to, mripate dienggo maksiat kok ndekne taubat. Maka tangan-tangan utawa anggota badane kabeh iku bakal dikei lali karo Gusti Allah. Iki pernah ngakoni ngene iku sok ben bakal dikei lali Gusti Allah. Wa ansa maqama minal ardi. Wa ansa maqama minas sama. Tur panggon-panggon sing biasanya dienggo maksiat. Mbah iku neng intine semua tempat mbah iku neng diskotik lah utawa neng omahe wong utawa neng omahe intine ning tempat-tempat sing dilakoni maksiat iku tempat-tempatnya bakal dikei lali karo Gusti Allah. Kenapa kok iso dikei lali kabeh? Kenapa? Liyaji ayaman qiyamati wa laysa syai'un minal khalqi yashhadu 'alaihi bidzalik. Mergo sampeyan ing dina kiamat iku kabeh makhluk, mbah iku benda mati, mbah iku benda hidup, mbah iku anggota tangane awak dhewe utawa bahkan tempat-tempat sing dienggo maksiat. Iku sampeyan bakal bersaksi ning dina kiamat. Jadi misal ana suwiji tempat dienggo maksiat wae. Sampeyan ning dina kiamat bakal bersaksi, aku iku tau dienggo ning ngene, aku tau dienggo maksiat ngene. Padha karo kuwi anggota badan yo ya, anggota badanku tangan, aku sebagai tangan iki tau dienggo ning ngene, sebagai mripat tau dienggo maksiat ngene. Jadi kabeh makhluk Gusti Allah. Maksudnya kabeh sing diciptakno Gusti Allah, mbok iku benda mati utawa benda hidup, kabeh bakal bersaksi sok ben dina kiamat. Jadi wong sing taubat maka sing seharusnya sok ben bersaksi ning ngarsane Gusti Allah iku bakal dilalekno Gusti Allah. Maksudnya dilalekno yo misal tangan ning dunyane nglakoni maksiat. Tapi sing duwe tangan dene wis taubat, maka karo Gusti Allah dikae lali. Tangan iki digawe lali karo Gusti Allah. Sing sok ben asline bersaksi aku tau tinggo nyolong misal tangane. Iku dikae lali Gusti Allah, jadi gak bersaksi. Intine sing seharusnya bersaksi sok ben ing dina kiamat. Mergo pemilik wis taubat utawa pemaksiat wis taubat. Maka sing bersaksi seharusnya iku ora bersaksi. Maksudnya ora bersaksi lali gak eling dek biyen
tau dinggo nglakoni apa, ndek mbiyen tau dinggo apa wae maksiat. Kayak lali kan masyaallah. Baru ya, lan den riwayatake an Ali ibn Abi Thalib karamallahu wajhah. An Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu usmina kanjeng Nabi. Bahwa itu sinten Nabi maktubun haula arsh. Maktubun iku den tulis haula arsy ing dalem kiwa tengene arsh. Babla ayyakhluqa. Ing dalem sadurunge yen to gawe do nyiptakake sinten Allah al-khaliq ing makhluk. Bi arba'ati alafi amin. Kelawan 4.000 tahun. Wa ini lan setune ingsun. Wa inni la ghaffarun liman taba apa dawuh wa inni la ghaffarun liman taba. Wa inni lan setune ingsun iku la ghaffarun nyekti zat sing akeh ngapurane liman mare wong taba kang taubat sapa man. Wa amalan iman sapa man wa amilan nglakoni suman sholihan wong sing bagus. Tumbah tada muli kari-kari oleh pituduh sapa man. Wallahu a'lam. Jadi neng kiwa tengene arsy utawa neng arsy Gusti Allah sadurunge makhluk-makhluk diciptakno bahkan 4.000 tahun sebelum makhluk-makhluk diciptakno. Iku wis tertulis ning kiwa tengene arsy. Tulisane ngene, wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Aku mesti Gusti Allah iku zat sing maha akeh ngapurane. Kanggo sapa? Kanggo wong-wong sing taubat, kanggo wong-wong sing iman, kanggo wong-wong sing ngamal saleh. Tsumma tada. Muli wong iku bakal oleh pituduh. Jadi gak usah minder meskipun amal maksiat awak dhewe akeh kaya apa. Selagi awak dhewe duwe keinginan kuat gak baleni maksiat iku, duwe rasa getun tur njaluk ampunan ning Gusti Allah iku tenanan, insyaallah tetep di ngapura Gusti Allah. Wallahu a'lam. Babu akharu min at-taubah wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.